Timulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Bengawan Durna wenang Boyong Purontowati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kuwi cendhek Baladewa wenang Boyong ya kuwi Dewi Purontowati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara apa? Sapa sing iso nglangkahi batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora? Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang kene papane wong neter katetean. Dudu nang kene papane. Ayo metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapak Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara Kresna wonten timbalaning ngadhawuh yen adan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan Praja Ndarawati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Yo Kresna kaya ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha larja sapraptamu Panakawan ning Praja Ndarawati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kaping pangabektinipun ingkang abdipun Nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nanggon mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantura kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Panakawan Bagong padha larja sapraptamu Panakawan. Nonamit pasang kaliman tabek tinebihna ing dumawahing tawang-tawang. Kowe iki ngopo Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepana ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemempang abekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestu ingsun tampan ana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong prayogakna sampun boten kirang prayogi. Oh Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng kados Penemban Durna. Iya aku bendaramu Saka Lima Penemban Durna lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestu tampan ana ya Nala Gareng. Nun iki sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Menika kados Penemban Durna. Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Niki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sandadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih. Bekti kula nggih Penemban. Iya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nggih. Sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe.
Ponokawan Garing Padaraja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya, pangestuku tampanono. Kula pundhe nggo jimat paripin dherene kasantosan Garing Padaraja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjung pangestuku tampanono. Nun nggih. Garing Padaraja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjung ya tak tampa pangestuku ya Garing. Nun nggih. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku tampanono. Nun nggih sanget anggen dadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya Reng. Anggepmu ora arep dikeki apa ning kraton kok padake. No Garing. Wonten dawuh sih Nuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang sepasin wah sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumangga memang bekti kula kunjuk bungkak angka kalih malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak cokat ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi ing Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndarawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip, nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukane segoreng? Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya cemal-cemal mongko ora nganggo lawuh, mung sego tok. Diglontori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ya dicundhuk karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ibaratnya kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu bulan, ngutong ngitung lintang, tangi kelakone cepak wurunge. Mula duwe gegayuhan ki dicundhukke karo kekuatan. Ora usah dadak pikir sing abot-abot. Kula ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Bathara Kresna tahu tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk
nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klima Sadaba lantarane apa ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk kantong bolong adi kula lah kok jebul Petruk niku le awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan nuwun sewu lho Dek nuwun sewu Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek nek ngendika A ya kudu kelakon A nek ngendika B ya kudu kelakon B nek ngendika C ya kudu kelakon C mongko panjenengan wis tau tate ngendika mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndrawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana nek sampeyan eling matur nuwun nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk monggo Petruk wis ngomong kali kula Reng kowe ning negara Ndrawati terus kowe matur bab janjine Sinuwun Kresna nek Sinuwun Kresna ora gagas wis ikhlasno aku Reng aku arep golek dalaning pati aku arep gantung nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati nuwun sewu panjenengane Sinuwun Ndrawati tegese utang nyawa karo Nalagareng panjenengan utang nyawa kali kula nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges Sinuwun Ndrawati utang nyawa karo Nalagareng tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong piye to ora nglih sumbar iki ora bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-menclek mboten nganti sak siling bawang sak umuring jagung sak uruping damar negari Ndrawati mesti badhe kula osak asik kula damel basa-basa basa-basa pun cekap semanten atur kula kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Nalagareng wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndrawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa Penembaduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke, nuwun sewu sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun Sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake Nyong Putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna lah kok didhawuhke karo wong lanang sing rada kentir ya bener Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane ning nuwun sewu apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep
Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng Kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe dijawab karo anak ratu sing rada koclok. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung ponokawan. Ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Aja. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Goro Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang nganggo jarik ngibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan. Ya ngoten niku carane ngitung ampun sembrono. Ning nek karo Petra niku urip teng desa, wong desa niku uripe tentrem, ora berisik, ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik, arep jangan apa-apa ming kari Saba Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora glelek? Wah Petra niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan rembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepetinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kaliyan kabagyaning batin. Tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis, ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline, duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mor misah. Mengkono lho Karang. Nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petra arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringke Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning mati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan adi mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petra nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah bumi langit dadi seksi. Kula seksekke kiblat papat segara gunung isine ngrina wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik leganing atiku.
dungkul manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan mbok ngumbar omongan lho Gareng. Ing atase kowe drajating Ponokawan ketibal 17 wong arek nyolong mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan. Nerwetek kaya becek sepun mbok Tegalan ucapmu barat. Wah, nesu e kok. Wani rasa wedi. Durna to? Nah, wani rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku, perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu Lesmana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong kocok. Kowe putra Nalendra, nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh, nek ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula men kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Lho Gareng. Lho Gareng. Wis iso meneng apa ora? Kowe kebangetan ning atase drajating Batul Gedibane Tuluker. Kowe nyolok mripat ing Baladewa. Kowe ngino karo anak Lesmana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Iya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, Gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandrakumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandrakumara ki mung Ponokawan. Petruk sing utusan kakane nolo Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nang cekak kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Brantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Brantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Oh, wis ora kesel juarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang. Wis nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Brantawati? Oke. Kono wis nantang urung go. Urung nanteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggonku. Sapa sing cilik gedene iso ngukul dening Baladewa? Wenang mboyong. Ya kuwi Dewi Brantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi bathange Gareng? Lho. Iki kok bathangku iki piye to? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang kene papane wong neter katetean. Dudu nang kene papane. Ayo metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Kakang Durna, pripun kabari dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke Palasata Kurawa? Pripun mremban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho, ingkang putra ing Banjarjungu.
Bundur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa boten? Kula nadhong dawuh Bapak Perban. Nadan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh Perban. Nadan kula pun Kartomarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Perban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocil? Anggere sapian lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Leswana Mandlaku Mala. Itu dawel menapa boten Perban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula pamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula kaliyan Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sowanipun Manakawan Nalagareng lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara jarine anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalekake pustaka Jamur Liwasata yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndorowati antawisipun kula kalih Nalagareng anak Prabu Baladewa kalih Bagong wah boten katen-katenan tumuli Nalagareng lan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna oh ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para Satakura menika ingkang wigati Dursasana. Pripun, Perban? Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna ya Le, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Nggih, ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagareng karo Bagong, wah, Lesmana anakmu ngene bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku merga kula niku batin atine kula wis ngerti nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong ki mung ponakan kok wedi duweni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoe pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning Nun Sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan Bapak Perban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Ngekeki ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal do ting penyonyo sirahe do ting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku enak paring dawuh. Nun. Dawuh Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan rombongan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen. Nalagareng karo Bagong mengko men bisa lulus ngene Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kaya ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek tanggo-tanggon pestekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkat to nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat dewa.
Kacarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kurawa wis damblak-damblak lho Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya minta pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane. Aku kawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Guna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? nah aku ya lanjut Tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Ya piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur ki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung walo gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe kebacut nantang Durna. Aku rada encang. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong marang jajaran cuketane para ora minggat glandang nenggala. Podiar. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Wani, tak ndelok kaya apa kadedane Nala Gareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro, aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh caklipatine Ndara Janaka krubut buta 40 wayana tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggu lho kene tontonan kok nek ati aku ngapusi aja dutak kakakmu Nala Gareng tangan. Nututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rawang
Iki Gareng nun inggih Patih Sengguni rekyana Patih kula ngabdi punala Gareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih rekyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Yo, aku Surtayu Bagong. Wah, lha iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Oh, senengane kok mujake kakane Sukurape to dongakno kakane menang kalau pateh-patekke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Neng omahmu. Terus ora sah boyong Purantawati. Purantawati arti boyonge negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saruja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dhawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patih Ngastina wek-wek cangkeme tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degane. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo kowe iki tak nggo jontrok mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lolo Gareng suwanane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cangkem-cangkem dhewe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Ku tak nggo nekrang sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki bukteke sapa sing iso ngalahke Nala Gareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Gareng, Petruk dhawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nala Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan. Gleleng tenane Gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisah kaya ngapa. Nek Gareng gak iso ngalahke Ndara Surtayu.
Ndara Janaka mentok pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, enteno tumbakmu. Iya. Iya. Ayo dene, Wer. Diandra apik tenan tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Zaman Ndara Janaka isih muda. Zaman Swita Begawan Durna. Terus pendadaran siswa Sokalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus aku kena. Rasa sok disambi omong. Nggih. Aku lho Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jare ya dikai. Mosok. Domong ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantra, japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Hormat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dadak hujan. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah hampa. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyong meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, ora tau colong jupuk, Kowe ngenengi aku, dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Bang. Asane ora den. Aku men siti. Kudu tatap tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka bales Surtayu. Balese aja kuwatir. Nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah. Kula menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsa garing. Wah, garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi. Keterampilanipun ngalahake Petruk. Arep ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer.
Kula semanggaken. Kula mboten saged ngatasipun, kula semanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo treklek. Treklek kayu niku mak klothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula semanggaken gawa gaman pun mboten sak gawa gaman ya kalah. Surapur merkoso uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Durun. Maju oleh Cak Bagus. Wah nggih, nadyan rada abot kula lakonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Mas. Hati-hati oleh nggih. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, jogete bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, caidan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki gareng karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purontowati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani wae anakku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Wala, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya. Nek pecah piye? Kok tambale rasa kuwate. Ya wis. Gon mburi wae piye ya? Gon dodol wae ya. Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tampil pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi kok ya. Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya ayo. Yo, mburi kok piye nya ayo. Kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya ngene lho nya, lho, dimanke tenan, nggih ngantem. Mburi kok piye nya? Kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani nya ayo. Mburi kok piye nya ayo. Kaya ngene lho nya. Aisyah nya.
Oh isih. Arep ngapa ayo. Buri wae no, buri yo buri. Oh ada kira. Oke, weden. Beres ngono yo mutar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. Yo. Ajar kowe. Ora apa-apa. Ora apa-apa tenan, ora apa-apa wis to ngono. Golek utekmu wah. Aku wis ra ndek utek. Oh. Golek kowe gagar utak. Aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak. Wis santai wae to. Pisan to. Yo. Yo. Cak siramu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil wae kena. Manut. Ya ganjil kene. Ping telu. Waduh, iki ora kebales sira. Resiko e, guys. Pecah siramu. Biar. Weh, ora apa-apa. Ya gentenan yo. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang ora gentenan. Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Ya guys yo. Yo, mati tenan iki. Waduh. Tumung kula bapa ngakose buku pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok, ngomong ning aku dadi tratapan. Nek sigar tenan ora aku sigar ta plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Sabar ya. Iki ngapain? Kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Ora apa-apa kok wis ngampet ambegan. Aku wis neret ngono. Kaya wis piye ngono. Kene yo. Ben ta. Ora apa-apa. Rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Pati dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Pop. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku wis. Mulai mumet wis. Yo terakhir yang ketiga. Yo. Perang ini iki ra enak. Kemonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus ngentek tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ra apa ning aku njaluk. Wah. Nganggo to kaya ora enteng. Rasanya kayaknya. Hut. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo wae anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop.
Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesoki aku. Ora sida kok. Tak elek meneh. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, siap. Yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngerekar wadake parah. Yo iki jatahe kowe le. Sis matane boleh lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong enak Bali enak lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula semanggaaken. Jalan sekretaris baune iblis ana. Walah kalah. Polongane derajate Nalagare karo Bagong kok miwis Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nalagare ora bali tak gladang negara dadi apa? Pasangan nanti mulih kong saiki nek ora mulih ade mudar tenan iki ade nek ora mulih mudar tenan ngopo mulih sing maju ra Kurawa sing maju sapa sing maju Baladewa sing kiper iki ora bal-balan ya nyuk iki perang kok sing kiper iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala panos main jaya sultane baune blenan. No, karek ora bali saka negara Dwarawati aja nglakono glandang negara jeblok ketemu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane murup senter kuwi. Nenggala. Enang ala. Nenggala. Nenggala ki tampake gunung jubluk segara asan. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugluk-jugluk enak. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Mongko ora sepiro lho. Ha iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Ku karepe dhewe ta. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wes aku nek nekat ngene ora asra dirosa sapa aku. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora. Mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamani nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nyenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora, mulane tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ra critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae
tongkate lek ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe duwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis. Ya wis. Tak delok saka kadean Jogong nek kowe ana apa-apa, aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong e nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres, tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga reng. Wong nek ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape iku ora Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa saiki? Reng. Apa? Ora. Wala, iki mati kira. Saya ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapae? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Kaya goleke pengilon. Goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumbara. Nolo Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturaken sembah Prabu. Non. Ngaturaken sembah. Pangaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nolo Gareng ora liwat pangestune nun ambal kula pun dinggo jimat paripe. Nolo Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara makate. Iblis lanan. Panon main jangan bawa cita main cina nyelamat dan aku kamu cina cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lak gintas kok ngomong cepet ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya, manut. Arit gelem. Sing landhep apa sing miyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki.
Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Iki udu sound system ya, Gong. Iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken God ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya orene lho. Iki las go sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Udus lho. Kurang ajar. Tak golek-goleki ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Gugu karepe dhewe. Kanca digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kera tekle bedhek goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki meneh. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nya, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendhos kok ngendi. Anjile bakul degan ora. Awas Surakarta Jamrata. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur lho Baladewa. Ah, Baladewa sari. Salah ucap. Ketiban Penjogoram menyok Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana. Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora apal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa Waning Pinta Wasi Jratara Anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu Balarama. Rama Tampa. Ha iya. Ya Waning Pinta, ya Anom Kokrasana, ya Raden Karsana. Ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermon sing